aman Ki. Kang main indiku. Woi, nguruk kolak Kang. Lagi akeh virus corona kok lunga-lunga iki. Ndi masker Kang? Oh, alah. Ya wis kono. Mangkat. Sen. Mulus presensi sik iki. Aja langsung metu. Kene. Woi, eh lali. Nah, ngono lho, nek arep lunga-lunga iki presensi, nggawa masker, cuci tangan sik, aja langsung lunga-lunga. Metu ke pondok luru kolak. Tiwas wis Pak Yai. Jebul ketolak.